Sing gedhe pangarap-urapmu ya Yayi. Pun Kakang nalika ing wengi wektu kae aku mung kapang banget marang sliramu jare. Saestu Kang Mas. Ming laku dedemitan ming modal HP muga bisa kaleksanan apa kang dadi karepku ya Yayi. Iki toprak kok iso trok-trok. Wayang. Ayo diaturke. Nggih, sakniki. Sajak kepenak suaramu. Nggih to. Iya. Sakniki. Sesuk bar subuh. Lho. Kuwi menak. Nyapa kuwi. Kono. Sing gedhe pangaparmu Kang Mas papucaku
senadyan putramu wis telu. Lho, kok telu to, Mas? Nanging aku bakal gemati marang sliramu jan. Alah tenane. Bakene kowe iso nambani brantane ngatine pun Kakang. Apa kang ndok pundhut bakal tak udanane weton ora nyuwun tumuruning lintang lawan rembulan. Alah. Wong lanang iki sing ngono kuwi lho. Janji manis Iki tenan Yai. tenane. Mula kang saka kuwi Yai. Piye? Kanca-kanca Rosela dadi seksi. Heeh. Ayo to. Iki jak tenanan kok iso do ndelok nonton koprak elek. Tok. Piye to ki? Sida para ajane. Ayo ditenteni randang kok. Tentenan to malian. Heeh. Nano. Enggak. Mendah ponyo yen kasina urip lan tiko mesti pasti jalan lahir putri Selesio terus bisa nyuara tiko kang wes rono. Sambung wanci dalu sampun katur Kang Mas. Anjing ngaturaken gunging panduwun. Matur sembah nuwun. Nggih.